arep nantang Baladewa Sawa? Sapa sing nantang Baladewa Sawa? Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyreplak bathumu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek engko nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa Sawa? Sapa sing nantang Baladewa Sawa? Diar kowe. Semengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Pamane wong neter kadeteyan. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadhe sampeyan pasan bareng boyong Wurantawati. Wurantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Wurantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wurantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandra Kumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli. Walu gembal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Antarada barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina iki pancen Ratu Ngastina iki ndek anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wurantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wurantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wurantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan.
Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Wah, cundha manik jeblok wetengku. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandra ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandra ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek engko nata Mandra Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadhe sampeyan pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mantra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Oh ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk
karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolo gareng-gareng. Wah, ladal. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalana ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omongso Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Oh ya perang, ya belang apa jajan. Ya rasah lara ati. Oh sing jeneng dilokke ngono iki kok njero lara ati. Sampeyan niku pate mung gaweane iso dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tak ngerti lho sampeyan niku pelang niku durung tak ngerti lho, Man. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Sencaki. Sencaki kula jotos diajane gak apa-apa, jotos laine lah apa-apa. Balang kula sumbal, Sencaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-Nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Durmagati balesen legane atiku. Bles. Udan jengkulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh. Sing diandel rai kula. Dudupak rai kula plok, kula bengok sak rusane. Wah, saking lolone. Kok macep lakep mau, cangkem kula dilolohi sikil, Man. Mak slep wonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula bleseke nggen lemah set ngono. Diantem Sencaki. Dudu Sencaki, Man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trima kula. Ning kula ya arep latirmu arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampean lah dilakokke ning jero kotak bosok likiti tikus. Iya, ndane ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Geman. Arep maju po. Momong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amon Suramrata jejes Suramrata mimbang yen apa-apa padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Nggih, Mas. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member. Nek Harya Citraksi jajangan dipandang sebelah mata.
Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh ae. Sesen ta wedeni apamu? Setyaki kerubuten sawadya bolon. Ndarawati. Kelakon mati. Deneng aku. Wis cek minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono ki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon nggo gathah siramu Gateng. Tata nggo gegateng siramu mati draw. Iki ngopo senanangane? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus? Yo, jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kowe meng Patih. Aku Pangeran Patih. Kowe njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, Piyai Sementen iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampeyan menang, sampeyan padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo Piyai Sementen do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah Rucitraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampeyan mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak. Bapak niku arep napa? Bapak. Kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Bathukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh baiklah. Bapak baiklah. Ngarmuni baiklah yo angel Jawa-Jawa. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatriyan tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep merembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengko nek takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh nggih. Tata undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho, jos. Penana aku
aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula maju man. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontone isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing delok. Siji wayange ngawur, loro dalange peka. Terus sateruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep merembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kono minggaten. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik ta. Maksud lu aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nonton ning goblok. Lah wong ming diapusi ngono karo Udawa iki kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu iki. Wis mundur aku pegah apaan kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Kula ora perang ya ora paten. Perang yo anane yo pengen lolor terus mesti kalah kok kon mujah maju. Sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawuh. Rene le, nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Setyaki. Lho, klera-kleru. Pati kok le omong kok klera-kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe le. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengke riye. Perkara gelut ki gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih napa ngoten mboten? Lho la iya, lho akeh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwih becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke srompret. Munyo brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar Kanjeng mboten pirang-pirangke. Mbok sampeyan niku wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora ngresula kok sampeyan niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki man.